rutinitas coy. Mendino kok makan wedhus. Lah ngene iki suwe-suwe rupaku kaya wedhus ora ya. Wedhus. Iki mbok ya golek mangan dhewe ngono apa? Ora ngerti apa piye yen kene iki repot. Isih kon ngaritke, makani. Dadi wedhus sing mandiri ngono lho, Dus. Mendino makan kowe. Bu, kae kopine entek iki mau ning pasar to? Alah ya durung kabar to ya. Kene ketesuk gawean ngomah rampung-rampung kok. Hidup kok amben iki lho, wis nyapu omah, nyapu kebon, terus umbah-umbah. Perasaan aku mau takone kopi lho, Bu. Lah kok sing jawab malah tekan amben, nyapu, umbah-umbah barang iki ge opo? Iki wis rung sempet isa-isa sak dhisik sing makan wedhus kok, Pak. Enggak selak bengok-bengok kaya sing duwe. Lah kok kaya sing duwe berarti aku no, Bu. Celengi pananku ndek yang anyari tenan apa ora iki. Wis tak perbesar sih. Oh, ya layak dek ninggalke aku. Tumpakane dek ninja, aku sing tumpakane kau ngono iki sapa? Wah, jebul dek ninggalke aku iki gremeng ngaboti ninja iki to. Nek carane ngene iki aku ora trimo aku. Lir ilir tandure wong semilir tak ijo royo tak sengguh temanten anyar cah angon penekno blimbing kuwi lunyu peneken kanggo sebo mengko sore. Pak. Pak. Kok bengak-bengok apa bar lelegen nampli masjid apa piye? Mbok omongane sing lirih ngono lho karo wong tuwa iki. Ki aku lagi emosi, Pak. Pokoke aku ora trimo. Lah kowe iki teko-teko kok emosi iki ngopo? Kowe iki sampe demit ngendi? Ana masalah iki padha dirembuk, dirampungke. Wis pokoke aku tukoke montor ninja, Pak. Aku ora trimo tenan iki. Kowe iki omonganmu kok tambah ngawur ae to. Apa njaluk tak tungkak cangkemmu ku piye? Jane kowe iki nglindur apa piye? Ora apa kono. Karo ndonga sak iso-isoe supayane dapurmu iki sadar. Nglindur piye to, Pak? Aku wis sadar. Mosok aku dipedhotke yang aku gremung gara-gara kalah tumpakan. Pokoke aku tukoke ninja, Pak. Jane iki kowe iki iso mikir apa ora? Bapakmu iki mau ngupen-upen sapi. Lah kok mbok kon nukokke motor ninja. Lah sing nggo tuku iki godhong apa suket? Ya sapine didol, Pak. Mula sampean ya trimo, anakmu baleke kok ngene iki. Wis ora, tumbangane sapi didol nggo tuku motor. Ha lu wong kowe numpak sapi kuwi lho, malah ora ening saingane. Wong kok tangi turu sing ditekonke gur kopi ae. Ora tau tekon gawean sing ditandang iki apa. Jan tenan kok. dak tutut renek kopine ngene iki ya telak garing. Lah yen kopine enteki jane ngombe teh sik ra ya ora apa-apa to, Pak. Yen ngombe teh udut ngene iki ya rasane sepet no, Bu. Beda yen ngombe kopi udut iki rasane gurih.
Lah wit enen piye, Pak? Wong aku ya urung tuku kopi. Lah kowe iki kok ya ra tuku ya ngopo to, Bu? Ngerti bojone tangi turu senengane ngopi kok malah kopine entek ra tuku. Lah gek sing nggo tuku ki nganggo apa to, Pak? Lah wong sampean kira ngekeki aku duit kok. Lah duit iki duit kok ngendi? Ya wong kene wae ya nganggur ra duwe penghasilan kok, Bu. Sampean ki jane mbok yo nyambut gawe to, Pak. Lah mosok seprono-sprene anggere nyambut gawe kok mesti ra betah ki janjane nek apa? Halah wegah, Bu. Kapok aku nyambut gawe. Lah wong nyambut gawe kok kapok ki piye to, Pak? Lah piye? Lah wong kene iki niat nyambut gawe kerja tenanan kok malah mung dikerjani. Lah dikerjani ki dikerjani sing piye to, Pak? Lah kena nyambut gawe ki dibayar kok. Lah kowe lak ya ngerti dhewe to, Bu. Bojomu wingi nyambut gawe ya mangkat terus. Seminggu ora nganggo prei. Mangkat ya ora telat. Mosok ngono kok dibayar mung seminggu pisan. Lah wong ngomonge we harian aku dibayar 100 kok malah dibayar seminggu pisan 700. Ya aku rugi. Wong kene seminggu nyambut gawe terus kok dibayar mung dina setutok. Kan ya wis sak pase to, Pak. Nyambut gawe harian 100, nek seminggu kan 700. Wis sak pase. Wong kok ora cetha. Alah wis pokoke aku kapok nyambut gawe. Wong bendina mlebu kerja sing dibayar dina setutok. Iki jane pin montor apa traktor ngono. Kon tuwa jale pin montor kok mbah kon numpak sapi. Nek carane ngene iki aku ya tinggal diangkut terus ngono cah. Wah ternyata yang nganggur ya, yang disyukuri ya nikmat tenan. Wah kok ora ana cewek liwat ya. Oh bocah numpak motor yayaan, selak kepesing apa piye? Oh bola-bali anake Bambang, orang duwe tata krama tenan kok. Lah yen sampean ki kapok sing nyambut gawe, terus piye, Pak? Dapur ra iso ngebul no, Pak. Mulane kuwi, Bu. Aku dhewe ya bingung. Yen umpama buka usaha ngono iki kira-kira usaha apa ya, Bu, sing ra nganggo modal. Lah wong usaha kok ora nganggo modal ki apa ya enek to, Pak? Nah, mulane kuwi. Weh, ae gentone ning ndi ta? Kok sing mlaku sejak kesusu ki arep ning ndi to, Lek? Arep nang nggone Bambang, Mbak. Lah nek ngene Lek Bambang iki ngopo? Rene osik tak critani dilit, Lek. Lah arep diceritani apa to, Ro? Aku cerak kesusu. Kok saja penting ki jane apa ya, Lek? Aku ya arep laporan karo Lek Bambang. Anake ki lho jen keranjingan tenan. Lah kok keranjingan ki emangnya ana apa ya, Lek? Lah piye ana wong tuwa nongkrong napa sok malah ora luruh-luruh. Ping plorak-plorok wae. Alah wong ya mung ngono dadak nesu, Lek. Wis gek rene sik tak critani. Lah cerita apa to, Ro? Marai penasaran wae. Lah kok malah lungguh ngisor to, Lek? Katoke regen to, Lek. Lah arep linggo ngendi, Mbak? Lah wong kursi dhewe tok kebaki wong loro ngono kok. Walah, iya, Ding. Ra sadar aku, Lek. Pun monggo pinarak mriki, Lek. Kula tak terus gawean sing saisah ngomah. Monggo, Lek. Monggo kathok kebacut reget lagi dimanggake monggo. Halah, lungguh kan mung lagi dilit to, Lek. Berarti regete ya lagi sithik. Oh, bola-bali bojone Pairo. Wis rasa gagas bojoku, Lek. Kene gek linggo kene tak critani. Piye ya napa? Cerita tentang tak tungokke. Ya kok sing tenang ngono lho, Lek.
Critoke nek ra karo udut ya cangkeme ra lunyu. Ndi udute tok kese. Oke, rey ming arep njaluk udut ae dadak bulet wae. Yo, Halah mbok sing tenang ngono lho, Lek. Ora usah dadak nganggo ngegas. Kowe ayo ngerti dhewe, Lek, kene iki wong nganggur. Era direwangi bulet ngene iki ra ngebul cangkeme no, Lek. wong seprene pukile ora ilang-ilang. Rokok iki nek sing njaluk iki ya rasane gurih. Dapurmu Kira-kira iki nek usahai sira nggo modal ngono ya apa ya, Lek? nyambut gawe ora nggo modal ta ora. Mbok modal-modal sithik ora ketang modal cangkem. Wah, lah kuwi idemu iki malah masuk kuwi, Lek. Modal cangkeme malah genah raragat ya, Lek. Tapi kira-kira apa ya, Lek? Menurut aku ya ora, kowe dadi dukun. Modal cangkem kemlemet wis ana hasile. Alah, yen model kaya aku ngene iki apa ya payu ya yen dadi dukun. Wis tenang wae, kowe yang dadi dukun. Engko tak goleki pasien. Lah kok golekne pasien iki jane aku mbok kon dadi dukun apa dokter to, Lek. Mbok kowe iki nek omongi sing genah ngono lho. Wayah ra ndedit ngene iki hawane hawa gelut. Bangane ajak senggel ning kebon kono wae engko. Maksud kuwi golek tamu ngono lho. Golek mangsa le iso digolek duwite. Lah, yen ngomongi sing genah ngono lho, Lek. Mosok dukun arep digolekke pasien, dokter wae. Lah piye? Kowe gelem ora ora? Ya ora apa-apa, Lek. Tapi kowe kudu tanggung jawab lho, Lek. Kowe engko tiwas ngapalke mantra-mantra ning cangkeme kemlemet kowe engko mengkempros to. Wis percaya aku wae lho. Wong jaman saiki akeh wong mumet pengen golek duit cepet ngono lho. Wah, heeh ya, Lek. Yen ditonton kahanan saiki genah entuk mangsa akeh iki ya. Tapi ya kuwi lho, yen entuk dana belehan dibagi loro. Alah, yen masalah kuwi ora usah khawatir to, Lek. Apa aku ya arep lali karo kowe. Ora usah khawatir piye. Lah wong kowe pukile sak kabupaten topek dhewe kok ora khawatir. Wis to, tenang wae. Beres-beres, Lek. Oke, deal ya. Siap no. Bocah kok ora iso mikir, ora nyawang kahanane wong tuwa lagi rekoso. Jaluk sak dek sak nyet. Lah terus sing nggo tuku ki apa? Yen kon kok kowe montor ninja iki. Wah anakmu jan ra cetha tenan nak Lek. Lah ya gene. Teko-teko kok nadamu wis dhuwur men iki ngopo? Anakmu kuwi lho Lek, ora duwe tata krama blas. Ana wong tuwa tengok-tengokno pas ora gelem lurah-luru. Malah menging pelurak-pelorok wae. Ya sepurane, Bud. Cah kaya mau ki memang lagi nesu. Jane ana masalah apa to Lek? Kok nganti nesu kaya ngono kae. Lah piye, Bud? Bapakne lagi makan sapi. Lah kok teko-teko ki malah nesu, njaluk pit motor. Lah terus yen kon nukokke motor ninja ki saka ngendi duwite? Walah Lek, jebul masalah kuwi to Lek. Tak kira arep nantang gelut. Tuwasan tak idak cengele. Aku dhewe bingung sing ngrasake, Bud. Bocah kok angel tatanane. Mbok coba dituruti penjaluke to Lek. Sapa ngerti berubah kelakuane. Lah yen nuruti iki sing nggo nuruti iki bandane sapa? Duwe bondo mung sapi siji. Yen arep didol ya eman-eman. Jane iki tresna karo anakmu apa ora to Lek? Yen tresna mbok digolek-golekke piye carane ngono lho. Yen tresno ki ya tresno, Bud. Lah terus sing dienggo goleke iki carane ki piye? Kok dadak bingung to Lek? Ngkari mara nggone paira wae beres kok. Lah kek moro ning nggone Pairo ki ning kono terus ngopo? Apa kuwi ora ngerti to Lek? Paira saiki dadi dukun kondang. Wingi wae narik harta karun karo kancaku berhasil kok. Lah kuwi tenanan apa ora? Jojo mung ngapusi, Bud. Tenan yo Lek. Kancaku hasil ndalani nang nggone Paira ya aku. Yen kowe gelem ya tak terke ayo. Lah kuwi kira-kira ragate pira ya, Bud? Nek jarene kancaku kae ming sak ikhlase Lek. Wong Paira niate ming tetulung. Lah kuwi kira-kira syarate apa ae, Bud?
Yen masalah syaratnya aku ora ngerti lek. Lek ngerti syaratnya pira. Yen gelem tak terke apa piye? Ya wis apa rono wae, Bud. Wong kabeh mau ki sing penting kan usaha. Ya wis yen ngono ayo, tak terke yo. Ya ayo. Untunge isih nyimpen blangkon. Dadian nyamar dadi dukun ya rada-rada patut yen nganggo blangkon ngene iki. Weh, suarane Lek Bambang karo Lek Budi dah. Sik siap-siap nganggo blangkon sik. Pujo pajapu ana jaran mlayu. Mlayu kesrimpet. Pairo ki piye to, Bud? Lah wong biasane ki jaran goyang kok kuwi jaran mengkurup mangane piye kuwi? Mungkin jarane kekeselen lek goyang lek, makanya terus mengkurup. Wah, kowe iki jane gembrambyang ae ngopo to, Lek? Marai lali mantrane iki lho. Wong kok mung rame ae. Iki lho, Ro, lek Bambang malah udur jaran mengkurup. Sik, tak ngrampunge mantraku iki sik. Kok gak jagongan nang kene perlu muwi do apa? Pujo pajapu ana jaran mlayu. Kesrimpet tibane mengkurep. Yen enek prawan ayu, yen renek rondo aku ya arep. Wis. Kene Lek, perlune do apa kowe? Iki lho, Ro, ngeterke lek Bambang pengen arep narik harta karun. Kira-kira ki syarate apa, Ro? Lah yen nggo narik harta karun kuwi to, Lek. Eneng syarate. Syarate kuwi to, cawet rondo, ning rondo sing meteng. Lah nek syarate kaya ngono kuwi ki ya angel no, Ro. Lah kira-kira ya eneng sing syarate sing luwih gampang apa ora? Ya nek kowe njaluk sing luwih gampang iki jane ya enek, Lek. Ning minggu hasil iki wis sithik. Lah ijole cawet rondo kuwi mau, syarate minyak bulus ning bulus sing wedok. Lah nek kuwi ya termasuk angel, Ro. Lah yen Budi iki kira-kira kowe iso goleke minyake ora, Bud? Lah minyak bekas gorengan gerahe akeh lek. Lah kok minyak jelantah ki piye to, Bud? Wong sing digoleki paira ki minyak bulus kok. Wis saiki ngene ae, Lek. Daripada kowe udur karo Lek Budi, kowe engko upamane golek dhewe ya rung karo anak asli. Kowe gelem ora ngenteni minyak nggon aku. Aku jek duwe stok. Ning ya kuwi regane 500. Lah daripada kowe engko tuku ya rung karo anak asli. Ya wis, nek ngono ya ora apa-apa. Tumbangane aku engko golek dhewe ya ora asli. Ya wis nek ngono aku tak njupuk duwite sik, Ro. Ya, Lek. Tak anteni kene ya, Lek. Aku tak karo neruske lakuku. Ya. Oh, bola bali menungso nek mendem donya ya dibeleh ya ora krasa. Kandhanana kaya ngapa wis ora nggugu. Wis, nek arep mbok buadok ya buadoken ngono, Lek. Lek kowe juga duit tok suwe men to. Dudah telengan apa golek utangan. Kowe iki rasah cerigis, Bud, sing penting iki kecekel butuhe. Wis ayo gek ndang diparani, ndak sulak kesuren. Lah kok pindah kono ora? Heeh, Lek, iki mau iki menurut petunjuk kuwi nggone ning kene iki lho, Lek. Ya iki dite wis ana ora? Ya wis, Lek, iki lho, minyake ya wis tak cepakke iki, ya. Lah terus sing bongkar iki kowe apa aku ora? Ayo kudu kowe no, Lek, wong sing ndemo gawe kowe kok. Lah terus sing bongkar iki carane piye? Mbok dongani sik apa langsung tak bongkar? Ya yen iki mau jane tak dongani, Lek. Tapi nek kowe kurang mantep, kowe ndudahe ya karo donga ya ora apa-apa. Ya wis nek ngono tak donganane meneh.
supaya mantep. Ini apa kowe iso ndonga apa piye? Wis kowe iki meneng. Sing penting cangkeme umak-umi beres. Lah terus iki carane buka piye ro? Angele kaya ngene kok. Carane ya nganggo minyak kemo to, Lek. Mulane anane syarat minyak iki kan ya nggo buka iki, Lek. Kowe ngerti dhewe, sing jenenge harta karun iki umure tuwa, deloken kuwi. Petine nganti wis teyeng kabeh kaya ngono kuwi kok. Lah terus minyak iki carane dipiyekke ro? Ya dioleske nang nggon engsel kuwi no, Lek, supaya ne licin men iso dibuka. Ya wis tak olesane ya. Lah kok isine kaya ngene, Bud? Aku ya ora ngerti no takon paira kuwi lho. Lah kok isine kaya ngene, Ro? Lah terus yen penjalukmu ya diseni apa to, Lek? Ya paling ora iki yen jenenge harta karun iki isine emas apa dhuwit no, Ro? Lah yen pengen duit iki lah ya mulane kuwi saranane, Lek, nyambut gawe. Ora malah kaya ngene iki. Lah yen umpama aku iso narik harta karun tenan, tak gaglak dhewe ya. Ora tak kandak-kandakke kowe kuwi. Oh, bola bali menungso yen pakanane kembang karo menyan. Cangkeme mandi.